Halo dulur, iki tak sepeno lokasi ketoprak bakti kuncara ning Dusun Jatirejo ya lho. Lah iki wis pasar Pendungan Ngidul pol mentok teko dusun ngebrak iki lho, pertigaan ngebrak iki lho. Lah iki belok kanan lur. Belok kanan lurus ngulon iki pokoke lur. Lah iki teko ruko-ruko dusun ngebrak iki lur. Lurus ngulon terus pokoke lur. Lah iki wis teko gedung NU Desa Ngrawan Sumber lor. Lah iki pokoke lurus terus lor. Lah iki teko sekolahan SD Ngrawan lor. Ya terus lurus ngulon terus lor. Lah iki ana perempatan iki belok kiri lor. Belok kiri elan-elan lor. Lah iki lurus mengidul iki lor. Lah iki wis mentok Desa Ngrawan Kidul lor. Lah iki lurus terus lor nganti arah Mbung Ngrawan lor. Lah iki wis teko Mbung Ngrawane lor. Lah iki aku terus lurus mengidul iki lor. Teko kene cuacane adem iki lor. Lah iki aku ditemani bocil pengikut setia iki lor, melu ngonten terus lor nang aku ngonten lor. Lah iki teko bendungane lor lor. Jos sing tau rene sapa ya lor, langsung ae. Lah iki wis teko Dusun Jatirejo lor, wis teko jero desane aku iki lor. Lurus mengidul pokoke dalane gampang iki lor. Lah iki teko musolae Jatirejo lor. Lah iki mengidul terus lor. Lah iki wis ana truk iki berarti wis sampe teko nggone lokasine lor iki lor. Lah iki wis ana bakul-bakul wakil lor. Lho derek-derek lor, montor apa pop es ana kabeh montor apa trail ngene iku lor. Saiki sing laris lho. Lah iki bakul-bakul mainan lor. Bakul mainan sing do kesyuting do komen-komen ya lor, engko tak syutingane nek ana acarane lor. Lah iki ketoprake ning samping kanan iki lor. Lah aku mrene nyuting lor. Lah nyuting sediluk iki lor. Aku rene jam 11 lor, urung do main isen nata-nata iki.